sugeng enjing kula ben kelas 3 B sekolah Citra Berkat Surabaya. Sajrone jaman penjajahan Surabaya dikenal dadi kutha sing wani. Ing wektu iki rasa wani ditindakake sajrone ngelawan corona kanthi gunakake masker, wasul asta, ora cedhak karo wong liya lan ora metu yen ora ana butuhe. Ayo Surabaya wani ngelawan corona. Dadi au dhewe iso dolanan bareng maneh. Matur nuwun.